Ora kupingmu. Kupingmu dadane Kupingmu lambe iku. kupingmu cetok kono. Kowe biyen cilik ya ta, mbokmu kuwi pernah ngomong pas sura-sura. Pas buka puasa, ibadah poso. Pak angkatku, alhamdulillah bapakku dhewe ya ning kepolisian. Wah, kondang. Pangkate letkol. Apa kuwi? Kelet ning kol alhamdulillah. Terus kena apa? Kondang kalau kau cokean oke itu cara lagu Kowe kok tak kawin gasmu iku. Lah sing bubrang kabeh. Foto le, foto. Oh, bapak itu oleh barang kok itu lah. Wes. Mulai leren. Sana les nenda. Mikir. Disita aja. Apa tuh? Aku kok yang gumun masyarakat kene. Bocah-bocah sak percel ngene iki atraksi tuwing-tuwing tepuk tangan meriah. Bocah ngene iki imut-imute lho. Imut-imute aku ki lho kurang ganteng apa jane. Kowe ganteng apa rupamu salon. Aku kaya salon. Enggak. Lah nek sing kaya kowe iki lho kaya apa. Kowe lho nek ngarani aku kaya salon iki lho kaya apa. Paling enggak iki mrene introspeksi diri. Masyarakat kene iki lek ya padha roh awake dhewe. Kedua matamu. Kudune piye to nek dadi. Nah, budal mbok aja timpet. Budal dhisik. Aku ning kene iki jane kok gelok-gelok. Lho iki potonganmu moncrot iki aja kok sembarang-barang ngene lho. Bamolok ketan 2017 tanggap iki ngono balik dulur kedhe ora tang. Iki mau. Piye? Balik dulur kedhe terus le. Iki borke. Tapi lah paling ngendak menika lak sesepuhe dhewe. Sepopo? Ora nek Mbah Molok ya ora nek generasi kaya awake dhewe. Kleru. Lah kok kleru ki opo? Saya melu gajal. Ora melu-melu. Lah nek ya Mbah Molok barang ya pecicilan Jogja gajah. Oh, lah sing sobono kan Mbah Molok kok.
tutnya dhewe sapa? Kiai Molo. Tutne apa? Tutne wingi tak kira ngaji malah reni. Saiki tak kulino gedis lho iki. Gedis yo ben. Ora enek Mbah Molo adewe yo ora trutusan jog kene. Lah jenenge sapa? Jenenge sapa omane omah gagel. Potonganmu kuwi. Kowe biyen iki cilik-cilik melok aku. Iya lho. Kowe ora ngerti tekono lombok muji bagus saka pecel. Halo. Lungono kupingmu. Kupingmu dadane Kupingmu lambe iki. kupingmu Kowe biyen cilik ya ta. Mbokmu kuwi pernah ngomong pas sura-sura. Pas buka puasa, ibadah poso. Sahur ya sahur. Anu Pak Molok, anak kula niku nggih titip nggih sama ngopeni. Waduh Bu, wong kula ngopeni anak kula dhewe mawon bingung kok kan ngopeni yogane sampean. Lah ya bener ta saurane Mbah Molok. Kuwi nek cara ukur apik lho. Apa? Asline nek biyen aku iki krungu lho kancaku TK lho Mbah Molok iki. Ngomong ning lah kowe TK sing nom nek wis tuwek wis lah bocah. Aku lah operasi tarik benang ngono. Bajur gini le, bajur. Nggih Bu, kula awat-awatane mengki nek sampai lari ini buku nakal mungkin kalau kuat lagi lo gitu ya terserah sampai Mbak Molok. Tapi pas ngono Mbak Molok ngomong pas bermendem lah wah. Kok mendem barang ki lho ngopo kok iso. Mbak Molok ki sebagai panutan sesepuh. Mendeme karo kotor iki lho. Ora usah teko kono gene to. Iki yangmu kotor ya teko. Yangmu Samsi ya teko. Pak Samsi ki padha karo bapak kula ke Sumoroto. Alah kere ngaku ngaku alah aku ora nek kono wis ora iso joget Pak. Iya biar aja joget ora iso joget Pak. Sumpah ya paling ndak disalini to. Iya ngono Pak. Nah, aku nek ora iki ugal. Kok ugal ngopo? Iya ya. Heeh. Mendem ora kaya aku. Nek iki lah apa ki padha karo wong tuwa. Wong tuwa saiki seleh. Iki mau wong tuwaku yo ndelok. Sapa? Mae lho. Ini sapa iki? Atasan tok kami wedi ya. Ya. Lah bapak atasan. Atasan. Nek iki lah bapak angkat menika dados polisi tentara. Bapak angkatku. Alhamdulillah bapakku dhewe ya ning kepolisian. Kondang pangkate letkol. Apa kuwi? Kelet ning kol alhamdulillah. Terus kena iki mangan le ajate apa sing di omah alhamdulillah dipilihke sukom karo sing di omah iki ajate apa takono siap wong iki mau salam le luar biasa kowe iki ditunggu-tunggu karo mbahmu dhewe Mbah Sipon kae yo disalami sing apik Mbah jojo lek uyuh iso teko kono ki lho. Lah dodok lek uyun apa? Ya maksude ki lek lenggah dodok ben iso menakne nek nyawang gandongan. Cantik ki ya Allah. Cantik ngono. Ya terus iki lho terus. Nuwun sewu Mbah Uti. Ambune tak tangan ambune kirang. Mbah kono ki ngapa to iki? Nuwun sewu Mbah Uti. Menika panjenengan nembe mawon disalini Mas Pugin nggih. Jenengan cek ali-aline jenengan enten sendiri apa mboten. Ratane. Mbok ora maling kowe. Lah kawan Mas maling kuwi akeh iki. Lah ngomong kaya maling Mas ngisi-ngisi. Lah berarti yo paling ngendak aku lah atraksi ora enak interaksi spesial. Kowe jajal atraksi lo ben masyarakat kene interaksi ki piye? Oke. Iya le. Kok ditutone dhisik? Iya ki kok
Bos siap. Jadi baik. Lah kok ngono ki opo? Ora percaya. Ora percaya nek adewe seniman wis kondang karo kok. Cokean baik kan ngono. Oke. Pelok-pelok kok iki bagus teko kene karo kene. Lah kok kene kuwi kudune wayang. Kalau dipane totalan dan kalau totalan gitu sore bahwa itu matur suwun banget matur suwun ampun repot-repot lomba namun itu itu cara lagu putune sing ingkang setunggal, Mbak. Nggih, matur suwun, Mbak. Nggih, mugi-mugi bae ditunggang-tungane awet panjang ben. amin Allahumma amin. Oh, hei kok lagune enek. Oh, lupa Rolu pat rolu masih kok tabuh rolu lu. Kowe kok tak kalih gasmu iku. Lah sing iku bubrang kabeh. Oh, bocah edan iki. Bocah iki edan iki jelasane. Sembrono. Haluan. Bapak ning endi? Iki lho bulan-bulan iki lho. Oh, cowok. Bulan iki jenenge bonak iki lho. Sandalo. Bintang kecil di langit. Itu orang laras. Oleh bocah loro pisan tungane ae. Ora ene sing dipilih. Orang laras. Wayane kaya wong iso ae. Ayo, arepune apa kowe? Aku nek wayane sentuh itu kau blas sentuh. Anang Suroto 4 tahun. Loro ngono, Mbak. Matuk setahun. Ini bagian bunang ngendang apa sarang? Ora bakal cacang ada.
Goplen. Mbak Nita kalian Mas Goplen iki luar biasa lho. Luar biasa gaya acara ramene kaya ngene. Alhamdulillah paling ndak kowe ora acara seni iki apa? Acara iki sembuh ora ro aku. Ora ro ya ampun. Rupane ngono jero kan. Oh iki Mas Goplen, Mas Goplen. Semangat. Ya. Kono lah buku. Namanya tantangan Bang. Iki bapak muji atau ya disalamake ono ada main ada salam Muji ya Allah. Ya iya. Aduh, ya Allah. Iki kanca TK biyen ta? Untung. Luar biasa Pak Muji gaya acara nanggap reok campur sari komplit larang-larang ditanggap reok barang alhamdulillah dalam rangka peresmian Trapo menika alhamdulillah dados nambahkan acara iki mau nyurane Pak Muji iki lho. oh aja medis foto oh bapak itu oleh barang kok itu nas woi Iki kulo sini le ayo le maju Mal cilik wis. iya Lagi loh. Mal cilik loh, Bang. Kok mal cilik loh, Bang? Iki lak karo kolor sing kok debok kuwi lho. oh aja Iki luar biasa, Dok. Luar biasa. Iki bae iki putune, bae seneng budaya nanggane reok disekseni wonge mugi-mugi si iki lho disunat. Iki muga-muga dadi priya sing sejati kaya mbahmu iki nakal yo nakal ning eling 5 waktu. 5 waktu ora lali. Wong tetak kuwi wis ana artine. Apa? Tetak kuwi netepi taat. Oh iya, sebagai umat Islam iki lak wis pancene balik. Dadi disunatne netepi taate agama. Ora di lali iki yo. Iku lali. Iso bae kok sinene iki lho. Sunat kuwi saka tembung syukur iso netepi nadar. Mbahmu menika wis nadar nek kowe sunat arep ditanggapne reok nekakne Mas Kentung karo Mas Bongge. Alhamdulillah sampun kasembatan. Apa to tegese syukur kuwi wis ana artine. Apa? Arape ya wis ana. Apa kuwi? Faida tak ada rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Loh ngono lek gobok lu. Wih di sini bodoh pirang tahun le? Yang kula pun dangu lho. Kula MTS Ini bodoh pirang tahun le? Kowe lagi 3 tahun motor lho. Yo, Motor lho. Motor duit. kayak liwat kau bawa nih bodoh weh. Berat wis. Oh, kayak Paling enggak ya kowe ya iso ngundungake bocah iki. Nek Iya, dino iya. adewe mau wis dicawisi apa? Saka Pak Dhewe dicawisi. Jeneng matamu angel to ndok. Aku lak wis ngartekne sunat karo tetak tanggapan semangat. Apa? Jenang. Jenang kamu akan melebar pesat. Ojo sampai ngarani wong wedok. Dadi wong lanang sing satriya. Wong lanang entek bakal karo wanita. Dadi wong lanang sing satriya. Mondro guna. Wong wedok ayu ora sembok pikir lek bodomu ke wong wedok ayu mesti nyedek. bagus le bagus. Apik lho. Ya, apik. Ya teko jenaka bareng. Iya. Contoh ning aku. Ere, Contoh ning kowe barang ki ngopo kok iso enek neh mau jajanan liyane jeneng enek gedang. Gaya lu bakal padang kowe taat karo wong tuwa. Apa-apa lek arep budal iki bismillah. Bismillah damati. Pak, aku arep budal kerja. Muga-muga kerjamu dijabahi ning dalan yo slamet
dunia akhirat. Amin Allahumma amin ya ya apik lho jane lah cangkeme semrambut ngono lho Mbak Molok. Kok iso omong apik to? Apik ora apik karo iku tambah yo. Enak nasi tok. Telo. Telo, telo. Telo, kita, kita ya apa jangan. Kita, kulo dadi wong lanang, kita kulo dadi anak. Kowe bukan kowe mak ketapek mbok kei 20.000 wong kowe ora batin ora mikir kok duite. Dipikir, "Oh, anakku ketemu karo Wong tuwa. Ya ampun ya ngono. Allah, Allah. Allah, Allah. Allah kan waktumu kanggo seniman. Kan rada batak. Rada batak kok. Iya. Luangkan waktumu kanggo tangga, kanggo sinoman. Sampeyan sunatan iki sinoman kabeh moro ngewangi sampeyan. Besok sampeyan masa sukses kudu iso karo tangga iki sing Sotopo sliro duwe rasa ora beda-bedane inamal malu binyak. Ya ampun iso teko bahasa. Olok. Bahaya dhewe lho. Ya paling ndak ya aja molak-molok ngono to. Molok ya ana artine. Molok apa? Mo iki monompo. Monompo dulur-dulur sing ora penak kabeh ditampa ora kok beda-bedane. Ya artine ya kaya ngono. Lok iki olok-olok. Apa ta artine olok-olok? Wong masa dilolone kaya apa tapi tapa sira nrimo apa enek aku wis tuwek masa dilolone aku iki wis suwi. Ya ampun ya tepuk tangan buat Mbah Molok menika selaku sesepuh Raya Ponorogo. Enek sitok engkas keke jajan nang jero kacang. Kowe aja kakek cangkem. Oh. Kare mikir Kok jadi tok kan ngono. Nuwun sewu niki yo gane sinten iki. Bapak putih bapak lagi. Aki jenengan PIC dulu. Lucu iki lucu. Aku kok jamini. Wes pokoknya doane sing apik, sing apik sepriki. Muga-muga pinaringan sehat selalu. Ya, amin. Sing tuwek-tuwek saya panjang umur. Amin. Sing nom saya sukses. Amin. Sing urip rapi muga-muga ndak rapi. Amin Allahumma amin ya. Tak uji iki terus ngenak ngene iki ngopo to, tak uji iki. Tak uji iki ngono abli. Jane karepku iki ngene iki nanti. Ora tak jebok le wis kok. Kok larang balik tapi larang jebok. Jadi matur dulu. Saiki kan wis bisa ya. Sampun. Iki jenenge Pak Wiji. Wiwitan ngerti. Wiji iki saka tembung nyawiji. Ora keliya beliau duwe rezeki gawe acara gedhen ora di masyarakat dan warga setempat dikelompokne menikmati acara suguhan sonten niku bareng-bareng. Ayo waktunya. Ya siap. Siap. Pak. Iki. Iki sak omongan kok dhewe kan gampang ini rasa lopo bayaran. Iya. Kula niki kan niki dhuwur. Pegane lebih sepane gabah sasak ngono dhewe. Ya, iso jalan.